wujud tali saku tangi saikine lan kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kuwi karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku lah kok mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kutang tak simpen tekane pati tali kotang wujud tresno kang suci Adela Cumi-cumi audio Panama wujud tali saku tangi saikine lago ilang